bakti Wijaya Campur Sari. Wis ora kelingan sumpah janji gunung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Saiki wis citra kowe malah gandeng priya liya Ora ngira kowe medhot taline ngasmara tresnaku kang tulus suci Rampocaka malah mblenjani pancen wis nasibku kudu pisahan marang sliramu najan lapor jroning ati aku ra melu duweni. Bakti Wijaya Campur Sari. halo Kerja bareng dengan Aksi Denis. Terima kasih, selamat bertugas. Wis ora kelingan sumpah janji marang aku oi halo tinek dan lintang rembulan arene tresnamu marang aku cek lo telung ketika iramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah nyanding priya liya cek lo ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rampocaka
Iki apa? mau musike. Bayang tenan, Dek. Walah. Wayah ruwatan resik, Heeh. wayah kene metu Tek. Iku dudu resik, Mas. Kepanasan. Iku mau, hah? Kepanasan. Nah, iki Mm. donga dinonga. Dinonga. Iki ning griyane bapak sapa mau? Bapak lanang, Ibu. wedok. Ket biyen, Mas. Nek bapak ya lanang. Iki ning Lah, aku griyane ora bapak gowo Juri ngenekan, dalah ibu. Sagini iki didongakno. Dongakno. Ah, mugi-mugi bapak Juri dalah ibu Sugini bubar duwe gawe iki pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Halalan barokah. Amin. Syukur-syukur iso jarah ning Mekah Madinah. Amin. Amin ngono Luweh-luweh go, iso Bu. tuku sawah. Heeh. Ngono. Ah, iki acarane Walimatul Kitan Kitan. sing dikitanke wah Adik Ahmad Adi Firmansyah. Heeh. Dongakno sisan Mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh soleh, migunani nusa lan nusa lan bangsa. lan agama. Amin. Ngono. Iso bekti karo wong tuwane, Heeh. iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Amin. Nah, Nah, dingi wong tua aku tak pendem yo. hah? Malah ora digelek-gelek ngono. Lah kepenak ning kono re. Kono ndi? Kono cepu. Cepu ndi are? Kono aduh kok. Aku ndok ingin 5 umbal tek swidar 12 lho ora tekan-tekan. Umbal apa? Hah? Umbal bes iku ah. Ora ditahan ndok kono kowe nisan. Ora. Ah Kene. iki awak dhewe iki kon nglipur masyarakat desa Masin kene iki. Kon gekno guyu desa desa apa? Masyarakat desa Mbacen apa? Masin bacen are. Ah, Kudu iso guyu. kudu iso guyu ah. Apa sebabnya iso guyu? Duwe nganu Mas, Duwe apa? duwe cangkem, Angger duwe cangkem, iso guyu. lah sumur kae di lambe ora iso guyu. Sumur duwe lambe mesti iso ora. Angger kowe mau kondo, angger sing duwe lambe iso guyu. Sumur Iya, ora toh? de nganu re Mas, ora Ora de de untu apa? re. Berarti angger sing duwe untu Iso guyu. iso guyu. Lah graji kae di untu. Lah kok ora iso guyu? Era. Piye? Gaji ora. Maksudnya ngene lho, Piye neh? gaji ora di kuping kok. Berarti sing duwe kuping Iso guyu. iso guyu. Iso Lah gawe wajan ngono. kae duwe kuping. Lah kok ora iso guyu? Wajan iya iya. Wajan ora di nganu kok, ora di moto. Nek di moto iso guyu. Berarti sing duwe moto Iso guyu. Lah udun kae di moto. Lah kok ora iso guyu? Oh, Jangkrik dagelan kok. nek nesunan. Saiki lunyu wae. Dagelan lah kok nesunan ngene iki piye lah? Angger di moto mesti iso guyu, Mas. Lah ya udun kae di moto kok ora iso guyu. Hah? Udun. Udun iku iya ya jelasno karo wong bento ngene iki. Lah kok malah Udun iki penyakit. Ora de moto. udun ora di moto. Heeh. Wingi berarti ngene. Piye? Wingi anakku duwe lara udun. Lara udun. Ora mangkat sekolah. Ora mangkat sekolah. Yo. Lah terus Pamitke gurune. ndok pamitke gurune Anakku nembe sakit. nembe gerah. Nggih, nembe gerah. Larane napa Mas udun? Heeh. Lah Plototi jope Mas matane ngono. mripate ndok plototi. Tak plototi. Lah terus Esuk-esuk turu tak gugah, anak ndok gugah. tak gugah. Lah terus Yo tak plototi matane. Lah malah aku didoni. Kosya. Kowe didoni anakem. Heeh. Sing ndok plotot motor di Lah iki. iku kliru. Maksudnya kene lho, udun Piye? iku ana matane iku diplotot, dudu matane anakem ndok plotot. Berarti keliru. Kliru ah. Wah, salah kaprah berarti iki. Ah iki dikeki suka pari Suko suka. payahe suko parisuko. Ah, Bakti budaya campur sari. Iki- Mas, miki angkat sithik, Mas. duwe artis teko luar negeri Luar kono. Gowori, Ora gori. luar negeri ngono. Ora gori ya, wong ndok iki gori Sliwijen ngono kok. Kowe denger ta ora? Deng gendeng. Piye? Kuwi jenenge luar negeri, Ora Gowori. ora gori ya, Mas. Lah terus, Luar negeri. Wis iki judang penyonyone. yo dudang. Bakti budaya.